ngiler jarene nyidam asan jaluke kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan iki ngono perbuatanmu mas wetengku cilik kok gawe lemu kowe seneng gugai wong turu radiwe mengko kowe nesu Okinawa enak tau ayo sika kowe cak ayu ayo bojoku sing ayu dhewe dewe dewe kita ngomong apa apa sing kau kepingini turuti sing tak pingini sing gampang-gampang janji kudu keturutan turuti aku pengen pentol sing ono endoke aku pengen pentol sing double endoke aku pengen pentol endok sing ono emine yo kowe pengen pentol sing ono endoke ala kowe pengen pentol sing double endoke kowe pengen pentol sing ono emine Okinawa hanyo ses es ayo Mas Agung hey bojoku meteng telung wulan telung bulan aben dino ngiler jarene nyidam lo Pesan jaluke kudu keturutan iki nyidam apa kesurupan iki ngono perbuatanmu mas wetengku cilik kok gawe lemu kowe seneng gugai wong turu rak diwe mengko kowe nesu sudah ayo mas ayo siap hey kowe cah ayu ayo bojoku sing ayu dhewe dewe kendang ngomong apa sing kok kepingini mengko tak turuti sing kapingini sing gampang-gampang janji kudu keturutan aku pengen pentol sing ono endoke aku pengen pentol sing double endoke aku pengen pentol endok sing ono emine ayo kowe pengen pentol sing ono endoke kowe pengen pentol sing loro endoke kowe pengen pentol sing ono emine lagi kowe pengen pentol sing ono endoke ala kowe pengen pentol sing double endoke kowe pengen pentol sing ono emine Okinawa, yo! yo sing penting endoke